Yen sembah dereng ulun kapurwa risang merping rat Iwang kanan ingkang asusiling tasih mawe buka kang sawagung yang kanan mamuju ing wangdir masir delahan Mas Nomo Sidem Mas Nomo Sidem silat mrigiwang jagat karono siranging tondo kawisaning bisana sono sinawuh langening pilopo maksih tantun lampahing Buddha sinandur tutur katila-tula tulan turading paradya winursita kumuma prameng niskara karanta diyantu ing jaman purwa pangke tekap asanaing gupita tanwung renggeng rambang patumpa-tumpa parma panggung panggung sang murwing kota segebyar dumadining wayang purwa murwakaning kandha rinarik ruting basa tunging kunanga musurasa yen nasaya karos mulat sarira angrasa wani uruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngiluwaca jarwe wis ngakep ing carita becik wis gumlar jering pakeliran yaiku sejatine awriksane pagelaran ringgit purwa surya candra darum yang kartika pinurba putrating kawasa Sahari, Aratri, Angitri, Bawono, Purwa teking buk sina gilir gumanti. Teman dadi wetanganing dina sasi, warsi, windu kang sarta abad. Tetukulan pangkartu mangkar kaya sinarambun, kaya jawating rembya. Dadi padhanging kutu-kutu walang katoga, buron wana yang buron toya, dadi branatan tanpa wicalan. Adang trawang sinaring Sang Hyang Retnawi ingkang arsa merbawani jagat, mungguing jagat wetan tuk munguk-munguk. Munggu ingkang kampuk kirabang mrengangah lamun kaeksi yayah andilat-andilat bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arga katon sebelah kanan kene ngabang esmu jenar kaprabawan sinaring Sang Hyang Basanta
tanan tuwa katon ijo royo-royo mangku gunung kang biru moyo-moyo pucuking gunung lan gendanu kasiring Prabancana lengkat lenggut nganti kaya gunung Makutra Mega ternyata wis dangu seleng kawula badasi dene larasa ngopo ya garap Tegal sawahe angluwur sila tanana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul karo lukune anggring raja kayane samaneh ana pirembakan sambara wangi Sang Juang Arkasa ya dangu saya inggil katon siraning jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut teja rebut kekuwung parandene tatone ingkang madane kekuwung praja ing Amarta ing Indraprastha ya mrentani lan inggih garis 100 tanantuk kali 1000 jangkep tineka krana negara Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawi dinami ombak samudra pinanglangut kang tanpa pagut bekading paninggal kawantuk urut ing Cakrawala waneh-waneh cakra ing pawisik sawaneh kineping jurang corong kinepung gosirung kinarja susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir antir sasana jembar kabekaning pasir gumlaring garis pinggir tanan tuwa angrembuyuk royo-royo karang kitri rowe-rowe ning kelokpo bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjangan angrangsang langit lengguk lambang tuwin mijil saking sendang wening tirtani iline pinara-para payune tirampi wadhuk binendung-bendung kinarya ngileni sawah nang petegalane Narakisma mokal pangoleng tetani bebasan tanana bumi sacengkahing kang sela sedya tinanduran tanan tuwa kang para kapi Pandya Betari Sri Hanglar Paseban Yayah Rukmi Sari kang Pirangga Pertiwi pategalan nenggo Palawija ingkang angrembuyuk gegedhoane ambiyek woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kepesimpar kala gumantung sadya tanku jiwa cinawi cukulan kang paweh sarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitik iwen sangsaya ngrembaka lamun miyang agelaring pangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe dadan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebih saking tindak Durjana Cuti samya saiyeg saeka kapti akar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngamarta wana go ngembanging gunung kanggo ngrineksa mris lestari runtumurun rah tumerah sadya dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamun ta tinaliti sampun samet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinansaya wada wineda ananging mung samat sinamatan duwi dinayan sawiji-wiji semapan sejatining jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya ingkang binasake negari Ngamarta nalika semana lagi mancik marang jaman kencana panjang munjung pasir pawukirla sinawi gemah ripah Kartotata Turaharja dasar guru kang gedhe gori padhang jakati dhuwur kukusih turut adoh kuncarane turut kasih sering Mancawraja lah sinten to wau ingkang ngasta pusarang adil praja Ngamarta wenangira den ucapna dosa maring Sang Nata dosarane 10 napa wis mestani jeluk Sang Nata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Sang Nata Gunatali Krama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka Nalendra pepakuning bumi ingkang nganggo nganjejekaken kautaman risa juga lenggah madyaning dampar ora mantra-mantra sifating Ubadara Yayah Sang Hyang Bathara Darma Ngejawantah binayang bayang sang yaning para hapsara hapsari kawis tinggal pepak handir sagung kang samya semewa yayah robing samudring kedaratan miwah datan kantun sang yaning para kadang ora anu-anu tetungguling praja Ngamarta miwah sang yaning para kadang ingkang ketinggal ngaglah bergagah Yayah Prayit Nengkewu lah menika warnaning kadang nata satring tunggul pawenang ing Jodipati nenggih Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Kusuma Yuda ya Kusuma Tilaka ya Sang Gandawastratmaja Satra gagah Widangsa Godhek Simbar Jaja turta kasinungan kasekten langkung bawasan nantang entak jinala menter trumbak benggung sinuduk putung mula datar mokal dados beteng tinanggulanging praja Ngamarta
Datan Gandara Ki wiswanipun saturing Madukara nenggih Risang Arjuna, ya Permadi, ya Suparta, ya Kalidi. Sadrala nanging jagat lan juring bawana bagus datan wonten ingkang nganggung kuli. Kula datan Mokal Purwita dari Samyaka wengku garwa dening Raden Janaka. Datan Gandara Ki wiswanipun Wragil Pandhawa saturing Cawu Jajar, tuwin bumira tawu, satru kembar Raden Nakula, Raden Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Ing Jawiyander mlabar sangjaring para nayaka samya ganteng pasisiran jejel riyel rapet papet pipit prasasat atupan denggul tatanpa sela. Ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kekiterhangan danu yayahipun ing mangsa labuh payung megar mentih jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing ngrangkepi jati ngaraning mangsa ketiga. Datan kantun nenggih rawuhipun Alendra Indrawati ing Dwaraka anenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna mewah pandhita ing Sukalima peparap Sang Begawan Durna Sang Resi Kumbayana. Parandene ketingal tidhem jinemat dening pasewakan negari Ngamarta nadyan gegodhongan datan ana ingkang obah samirana datan lupampah kawyarsa mangsa araning pratangga mewah pangliping waranggana dada guragapaning galih nata ing Ngamarta sigra merwani pangandikan dada kumangguling wijining pangandika Sang Nata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan.
ingkang sasongko kumenyar manggoro meng kuring mangkin tanpa siring Mas mas Tenon nang pasewakan busana maneka warna Puspitang Udyono nang manjrah sangarwa rukma ranggeng maneh Narawata Obro prabanya sumirat Obro prabanya kang sumirat Anyaring deca lelewan lergi laju sireng dadet wimbo kandha mrih
tiyuping maruta maruta mando sabaran mangambar kongas Niwang Agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta lan saisinipun Koko Prabu Indrawati sarawuju ngandika Kanjeng Koko Prabu Indrawati wonten ing Praja Ngamarta menika ingkang rayeng Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami mugia kunjuk marang ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Koko Prabu pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Koko Prabu Sri Bathara Kresna jagat pangestu karo wayah loro jagat Nyai Prabu Ninggi. Wilujeng sowan kula wonten ing Praja Ngamarta menika kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka mugia kunjuk marang ngarsa paduka Nyai Prabu. Asung pasegan manakrami sampun kula tampi akarya bombong ing menggalih Nyai Prabu. Ninggih Koko Prabu mboten langkung kasekecakna ingkang prayogi lenggah jengandika Kanjeng Koko Prabu wonten ing Praja Ngamarta menika Koko Prabu nggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Arsna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Rawuhmu ning Praja Ngamarta kene. Arsna kakangku. Ya Werkudara. Siadi ngaturake bekti kelawan pun kakang ora liwat wis ndak tampa pangestune wong tuwa wae tampan ana Yayi. Yo, lagegem dadekake jimat prayoga nonggon mulungguh ana karsaning barep kakangku. Wah, jlitheng kakangku. Ya Joko ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing Praja Ngamarta kene. Werkudara. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yaya Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang tampan rana kula bendhinga jimat paribe dayana ing kasantosan. Kasekecakna ingkang langkung prayogi rawuh jengandika wonten ing Praja Ngamarta menika. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yaya ora kurang prayoga prataning pun Kakang Arjuna. Koko Prabu katuraken karajan rawuh paduka wonten ing Praja Ngamarta menika. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk. Inggih Koko Prabu kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk. Ya kadangipun Kakang Yayi kembar. Ing sawu jajar lan Bumira Tawu Nakula Sedewa ya pinten tangsen. Siadi ngaturake bekti kelawan pun Kakang wis ndak tampa lan pangestunipun Kakang bae tampan ana. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripe ndaring kasantosan. Mboten langkung kasekecakna ingkang langkung prayogi Koko Prabu. Ya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ing Praja Ngamarta kene. Bapa Nemban Durna sarawuju ngandika ndamel kaget sotanipun ingkang putra ing Ngamarta katuran karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta menika. Bapa Nemban Durna ing Sukalima, Bapa Nemban Kumbayana. Astagfirullah suara kimbal. Sumarante hawalah. Oh inggih Nger, katuran karaharjan. Wilujeng swanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Praja Ngamarta menika kepareng. Ingkang bapa ngaturaken puja pangestu ingkang bapa mugi kunjuk marang Rasa Paduka angger anak Prabu Puntadewa. Nun inggih, kula tambah karya bombong ing penggalih. Mboten langkung kasekecakna ingkang prayogi. Bapa Nemban. Oh inggih, sampun boten kirang prayogi. Bapa Nemban Durna katuran karaharjan. Oh inggih Nger anak Prabu Ndarawati.
Wilujeng sowan kula tanpa rupeda kalis ing sambikala wonten ing tlatah utawi pasewakan agung negari Ngamarta mriki. Nggih, bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawa sami-sami. Kula ngaturaken pasekan panakrami nggih. Oh inggih, kula tampi karo bombong raos sing menggalih. Kasgesakno Bapak Remban. Oh inggih sampun peteng Krang Prayogi. Durna bapakku aku ngaturake basaku Kadura. Ora pangkel iki kaya suarane anakku Werkudara. Yo, pancen aku Werkudara ing Jodipati. Wah, gedhe suaramu. Didukung karo sound system sing apik. Yo. Wilujeng suwane bapakmu nang kene ya ming rada adem iki. Yo, wis ora apa-apa. Dipenake wae lungguhe. Heeh. Aku ngaturake basaku Kadura. Ya tak tampa mangesune wong tua tampanono. Yo, tak gegem dadake jimat prayoga nonggon bulungku. Kaya wis ora kurang kepenak. Bapak Remban kula ngaturaken sembah sumong keming mangkti kula kunjuk Bapak Remban. Ya Arjuna tak tampa mangesune bapakmu wae tampanono. Kula pundi ngejimat. Heeh. Dipun prayogakaken. Angine semridit. Inggih. Ya kaya kurang prayoga praptaning bapakmu iki. Inggih. Bapak Remban Durna. Wonten dawuh. Nuwun mangke Bapak. Sasampunipun ingkang prayogi ndamel kejut guragapan manahipun ingkang putra pun Darma Kusuma krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Saestu ingkang putra ing Ngamarta nyadhung dawuh menawi kepareng tumunten kawedharing kathah nanging menawi wadi tumapur kadang sentana monggo bapa kula dherekaken manjing salebeting kedaton negari Ngamarta aban catur netra kaliyan ingkang putra pun Darma Kusuma Buku Remban. Kula nuwun inggih nggih, kula nuwun inggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Inggih menika ngaten, nggih menika ngaten. Sawanipun ingkang Bapak ing saka lima wonten ing Praja Ngamarta menika sepisan kula menika tuwin dhateng kawilujenganipun paduka anak Prabu Puntadewa miwah anak-anak kula para Pandhawa gangsal cacahipun. Inggih. Dene tungkap angka kalih. Sowan kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana dados saking mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana ingkang dinten sak mangke menika sampun nampi sasmitaning dewa inggih menika bilih Jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang winastan wahyu kamulyan. Mila samangke ngger kula menika samangke dipun utus dening anak Prabu Duryudana sepados samangke nanjahaken babagan wahyu kamulyan menika monggo tumuruning wahyu kamulyan menika wonten gandeng cenengipun kaliyan para Pandhawa. Oh, ngger. Mugi antatos ning kawuningan kula menika ngertos kabegjanipun para Pandhawa menika sinten tiyang kang boten mangertos dhateng kabegjanipun anak-anak kula para Pandhawa. Nah, jajal mawon. Pendak-pendak Pandhawa kayuh wahyu. Mesti ora ketang salah siji Pandhawa mesti sing ana sing nampa wahyu kala mau. Pendak-pendak Jawata bakal metedhakake wahyu ora liwat anak kula Janaka ing Madukara menika ingkang nampi utawi paduka piyambak anak Prabu Puntadewa sakmangke kathah para Pandhawa ingkang sampun nampi inggih menika wujudipun wahyu saking para Jawata. Contonipun Werkudara menika. Inggih. Werkudara menika dok kalarian menika dok jaman lakon napa nggih? Lakon Bima Suci. Inggih. Menika Werkudara kula aturi supados samangke madosi wonten pundi tunungipun banyu suci Perwitasari. Inggih Bapak. Lah semangke kula Werkudara menika kula dawuhi supados nyemplung wonten ing telenging segara. Pinanggih kalian wujudipun banyu suci Perwitasari lan pinanggih kalian Sang Hyang Ruci Bathara. Lah menika ugi salah satunggalipun wujudipun wahyu saking para Jawata. Inggih Bapak. Nggih niku. Wungsal wangsul anak kula Janaka menika ugi pikantuk kanugrahan menapa kemawon tartentu dipun boyong dening Arjuna. Inggih. Wungsal wangsul para putra Pandhawa kanugrahan saged kaya kanugrahan langkung-langkung putu kula pun Abimanyu ing menika ing kanjungan menika. Inggih. Ingkang saestu bekik babagan ngilmu kanugrahan. Inggih Bapak. Nggih. Menika ugi sampun merambah makaping-kaping para Pandhawa nampi wujudipun kanugrahan saking para Jawata saking para dewa. Sepisan mewawon Kurawa menika dereng nate nampi wujudipun kanugrahan saking para Jawata. Mbuh ta wahyu apa ta?
Wahyu Dwi Nugraha ya urung tau. Paneh Wahyu Kendang ya urung tau. Wah, mila sak mangke kersa astunipun sawaripun ingkang bapa sak mangke menika waleh-waleh menapa? Dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados ngaturi dhateng pun anak-anak kula para Pandhawa supados sak mangke gandeng para cawata ing sak mangke menika saged badhe matedaken wujudipun Wahyu Kamulyan tumuli sak mangke anak-anak kula Pandhawa kula aturi ngawon, kula aturi ngalah saking para Sata Kurawa. Mergi para Sata Kurawa menika ket alit ngantos tuwek-tuwek ngoten nika. Wah, dereng nate nampinipun wujudipun Wahyu menapa. Wahyu kanugrahan menika dereng nate nampi. Kula samangke sawanipun ingkang Bapak estu maleh-waleh menapa namung badhe napa nggih matur ngersanipun anak Prabu Puntadewa supados samangke Pandhawa kula aturi ngawon kemawon. Pandhawa kula aturi ngalah ora sah dadak nggayuh wujuding Wahyu Kamulyan, ora sah dadak nggayuh kanugrahan. Mergi kula sampun mangertos samangke wonten ing pasewakan negari Ngamarta menika ingkang tartentu mboten sanes nyamung badhe ngrembak wujudipun Wahyu Kamulyan menika ingkang badhe tumedhak wonten ing ingkang badhe dipun tampi dening para Pandhawa. Mila samangke sawanipun ingkang Bapa matur ngersanipun anak Prabu Puntadewa kaliyan anak-anak kula pun para Pandhawa nyuwun kanthi sanget supados samangke para Pandhawa ngawon saking para Jawata ngawon kalih para Suktawa. Ngger anak Prabu Puntadewa Resna sinayeng manggulung mintonaken Drewek Ramani kanggo mitraning asta Puperemban Durna. Oh inggih anak Prabu Ndarawati enten menapa? Kepaduka majeng ingkang lenggah nyaket aben ajeng kalih ingkang Bapa catur netra kalih ingkang Bapa ing Sukalima. Nyun sewu kula ingkang kedah. Caos wangsulan dumateng Bapa Nembantuna. Inggih kula semangkaken jalaran. Kula menika suwantun ing Praja Ngamarta. Kula menika ugi dados gurunipun para Pandhawa. Para Pandhawa menika kula anggap kados anak kula piyambak. Tartentu menawi paduka anak Prabu ing Ndarawati pun anak Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten ing Praja Ngamarta tartentu ugi kula anggap sebagai anak saya sendiri. Minangka anak kula piyambak. Tumili samangke paduka badhe paring dawuh menapa nggih anak Prabu? Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Puperemban Durna kula nuwun sewu. Menapa ingkang kados ngaten menika saged dipun wastani bilih sakmangke menika pangendikanipun Brahmana. Lho artosipun mergi menawi tiyang badhe gayuh wahyu menika ora kok dewane sing tumedhake nanging titahe sing sakmengku sing bakal gayuh. Saniki kula nuwun sewu. Pandhawa gangsal cacahe dipun lairaken wonten ing alam donya menika dipun titahaken dening para Jawata, dipun titahaken dening Gusti Kang Akarya Jagat. Samangke supados njejekaken kautaman, nengenaken kabecikan lan nyingkiri tumindak-tumindak ingkang boten sae. Nyingkiri tumindak-tumindak ingkang boten prayogi, nyingkiri tumindak angkara budi candala. Saniki kula nuwun sewu. Menawi Pandhawa dipun wastani dhateng tiyang kathah menawi wungsal wangsul Pandhawa menika gayuh wujudipun wahyu kanugrahan saking para Jawata menika kula sewu kula tak nyuwun pirsa kalih Bapa Mbandurna. Menapa para Pandhawa menika namung lingga sila kendangan dengkul angkling-angkling kepenak ora mbudidaya tumedhaking wahyu kanugrahan saka para dewa. Estu kemawon kula menika mangertosi bilih para Pandhawa sakmangke menika estunipun mesti kemawon para Pandhawa menika mbudidaya wonten putitipun wahyu kanugrahan menika. Lah samangke kula nyuwun pirsa kalih panjenengan. Panjenengan menika ingkang dados gurunipun para Sata Kurawa. Panjenengan menika dados pujangganipun para Sata Kurawa wonten ing negari Ngastina. Ateges panjenengan menika ingkang dipun sepuhaken panjenengan momong dhateng para Sata Kurawa. Lah nek Kurawa wae pakartine kaya ngono, Kurawa wae pakartine watake angkara bucandala.
tumindak becik wae ora tau arep nggayuh wahyu kanugrahan saka Prajawata sing arep dienggo garan sing arep dienggo modal ki apa Gandura wah keparat tapal suaru gimbal sumarante hawala kemenang kang kula koprip kantil gunting selikur wah wilah gamelan sapa sing duwe yaga sapa sing duwe anak bojo sinden kene turno kabeh malah calah wah teka kemlewat ingkang dados pindhapun paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna wonten ing Praja Ngamarta menika samangke kula nyun sewu lho nggih kula menika sowan wonten ing Praja Ngamarta, kula menika mboten sowan wonten ing Praja Ndrawati. Menawi kula mestani, menawi Pandhawa mbudidaya nggayuh wujudipun wahyu kanugrahan saking para Jawata menika, sakmangke kula aturi nindhingi dhateng Paduka piyambak. Paduka damang ngertosi, Paduka kedah pirsa bilih sakmangke para Sakarawa ugi mbudidaya wujudipun wahyu kanugrahan saking para Jawata. Napa malih samangke mriku para Jawata badhe matedhaken wujudipun wahyu kamulyan ingkang samangke mboten sajawi amung dipun badhe dipun matedhaken wonten dumateng para Pandhawa. Samangke kula menika namung kula aturi ngalake mawon. Mbak ya nglegani Kurawa. Mbak ya pisan wae Kurawa ki menentuk wahyu kanugrahan. Ora ketang wahyu. Wahyu menapa? Samangke kula aturi ngalahke mawon para Pandhawa mengko kula ngaturi ngalahke mawon. Nah pancen ingkang dados pengiripun anak Prabu Ndarawati menika samangke kados ngaten ateges dewanipun menika mboten adil kalian para Sata Kurawa. Dewanipun menika mboten tresnani kalian para Sata Kurawa. Wila dalah jagat diubaturi jagat pangesungkur ubu remban. Sakmangke bareng Paduka ngamonaken nyalahaken dhateng para Jawata menika Paduka menika lepat. Mrawi Bapak Rembandurna nglepataken dhateng para Jawata sakmangke bilih nek dewane ora adil karo para Sata Kurawa menika tumindak ingkang boten prayogi napa malih panjenengan menika Brahmana. Pangdikaning Brahmana menika kadhedenipun pangdikaning Nalendra malah nglangkungi dhateng pangdikaning Nalendra. Panjenengan Brahmana menika boten saged mboten kena wola-wali mboten kena mencra-mencre kaya banyu tumumpan gondhong senre. Mela dalah Bapak Rembandurna. Samangke kula aturi yemut mari Paduka sampun nglepataken dhateng pun para Jawata nek Jawata ora tau adil karo para Sata Kurawa. Samangke kula aturi nindhingi kemawon dhateng pun para Sata Kurawa. Para Sata Kurawa menika sampun nate tumindak sae menapa dereng. Lha mestinipun sampun. Contonipun menapa? Para Sata Kurawa menika sami sedekah ngamal. Bangun wujudipun tempat parkir masjid saking arta judi online. Wela dalah. Lha samangke para Sata Kurawa menika mboten purun sampun saged dipun wastani andil wonten ing sosial. Nanging kula nuwun sewu. Kula aturi nindhingi dhateng pakartinipun para Sata Kurawa sing gaweane ming tumindak ora prayoga, sing gaweane ming nyucuki ngelincipi carang papak icuk-icuk kono icuk kene. Samangke kula aturi nindhingi. Pandhawa menika sampun wangsul wangsul tumindak becik. Mergi pancen Pandhawa menika dipun titahaken supados jejekaken kautaman ngluruske barang sing bengkong benerke barang sing keleru. Saniki kula nyuwun pirsa, Kurawa ki ora tau tumindak becik wae kok. Ora tau tumindak apik sing gaweane ming tumindak angkara Candala kok arep nggayuh wahyu ki sing bakal dienggo garan ki apa? Wah sampeyan menika menapa ta? Samangke ngeten mawon. Kula menika sowan wonten ing Praja Ngamarta, kula menika mboten sowan wonten ing Praja Ndrawati. Estu kemawon ingkang dados Nalendra wonten Praja Ngamarta menika anak Prabu Puntadewa sanes kok anak Prabu Kresna. Nadyan sekrancang koprak pengedhaning Nata Ndrawati boten badhe kula rungokake. Nanging seklimah
benang ngendikaning anak Prabu Puntadewa badhe kula agem garep badhe kula agem Arekan lampeng rata tanpa antara prapteng ngareka suganing ngiram dendeng sawengga prawaja sekawit ingkang mapan utawi bangsal pengrawit mirengaken penggitanipun sang Tapa Bengawan Durna wonten ing Datulih Praja Negari Ngamarta mboten sanes gijawi amung sang Raden Setyaki Senopati Darawadi satriya ing Garabaruci dados sakeling mangke talinganipun sang Raden Setyaki saya panas midhaken ingkang dados penggalih Brahmana ing Sokalima dados sakeling mangke melajar saking katebian nglarak dhateng pandhita ing Sokalima ora karya geger kang samya mulat. Nyono Setyaki nglarak karo Durna bapakku munggah ning parepatan nglarak Durna mongko Durna kuwi bapakku Durna kuwi sing tak sembah mergo sithik akeh Durna bapakku kuwi wis akeh maring ilmu karo aku wah Kresna yen nganti Setyaki wani gawe babak kulite Durna bapakku gedene gawe cintrakaning Durna bapakku wah, ora aja takon dosa. Kowe ngerti Werkudara nek nesu kaya ngopo? Wela dalah Werkudara ya. Ora sah dadak siadi sing ora trima. Mengko pun Kakang sing bakal misah kahanane karo Setyaki, antaraning Setyaki karo Bapa Rembadurna. Ya. Nek nganti Durna bapakku tatu mung mergo saka pokal gawene Setyaki. Ngerti dhewe aku sing tumandang aku nek nangeti wong sing luput pancen luput tumrap Werkudara hukume adile Werkudara pancen kudu disirnake iya ya siadil rama sakmetara aku tak matur marang resaning Yayi Prabu Puntadewa iya tak sumanggake katriku mulung mangrompak ing wadya Kurda kororeh kakiri kiri Ronanggono gawe gelar Yayi Prabu kula wonten dawuh Koko Prabu dereng kemawon ingkang ngroko munjuk atur babagan perkawis wahyu kamulyan menika kala wau estunipun sak mangke wahyu kamulyan menika badhe leres pancen badhe dipun matedaken dening para Jawata. Leres ingkang dados ngendikanipun Bapa Rembadurna ing Sokalima wau bilih Jawata badhe matedaken kanugrahan. Ingkang raka ingkang sampun pinaringan sasmita babagan wahyu kamulyan. Inggih. Lan Pandhawa menika ugi tinuding nggayuh wujudipun wahyu kamulyan menika kala wau. Malah kula dereng mangertosi babagan wahyu kamulyan menika kala wau Koko Prabu. Nggih. Lajeng sakmangke kados pundi keparingipun Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ngamarta kantun derek. Monggo kula dherekaken sowan wonten ing Saptawarga. Kanjeng Hyang Wiyasa inggih Hyang Abiyasa ingkang dados lantaran tumedhakipun wahyu kamulyan menika. Sampun ngantos samangke karumiyenan dening para titah ingkang badhe anggayuh wujudipun wahyu kamulyan menika kala wau. Menawi mekaten, menapa kula piyambak menapa peranganipun para Pandhawa klebet Dimas Werkudara, Arjuna menapa dene kembar sakmangking badhe bidhal sowan wonten ing Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga.
Menawi tetela mekaten, monggo kula dherekaken Koko Prabu nanging sakderengipun bidhal sowan dhateng Eyang ing Saptawarga. Kepareng kula badhe ambibaraken pasewakan agung wonten ing Praja Ngamarta. Sumangga kula dherekaken. Arjuna kula wonten dawuh. Budalna kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Nun ngestaken dawuh Koko Prabu kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Siadi kaya sarana dawuh maneh Arjuna. Urna gantining palenggilan. Arsa sang nutu kundur daton jog saking dampar kencana kirampit gamparan gading. Kadherekaken sang jaring peremban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ingkang samya ngampil upacara ing Prabon. Kawis dengan saking Mandrawati ndaknya Sang Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawati tansah sesanti kamulyane.